Mari bekerja bersama-sama, menjunjung agama Islam yang bermulia. Dengan sungguh kami mencari ilmunya, supaya kita bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Moga-moga kita masuk surga. Betapa muda Islam Indonesia, ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama, menjunjung agama Islam yang mulia. Bergiatlah perkumpulan ini, rahmatan ruangnya dilimpahkan. Syukurlah dalam kesucian, Quran hadis menjadi pedoman. Tegaklah berdirimu, siapa didengar kawanmu, setia membela agamanya, Islami agamanya, Tuhan dan negerimu. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan daimatan bidawami
kaping pindho iman marang malaikat kaping telu iman marang akeh kitab kaping papat iman marang para nabi awit nabi Adam dugi kanjeng nabi iman dina kiamat kaping limane pasten Allah pasten bagus ping mamane iman iku si bisa tapi tambah bisa kuat bisa ringke bisa bubrah Dino kiamat dino kang kekirisi langit lebur bumi diganti kace kace kaci emanilo yo deyo sawo kace saka candiyo sa besok ati wong sing dipercaya digolek sing apik dikuwang parang sing
Guru sugeng para pamirsa katur minaraing sang kekejo. Ini negeri namanya Jambi, kalau agami namanya Islami. Agami Islam sudah yang terang, asal jauh dari pangeran. Dobra konco ngawaruana, Islam yaiku lima, adab loro rukun kang siji. Kelawan ngaji ping pindho ning lakoni salat, kaping telu ning bayar zakat, ping epat poso wulan Ramadan, ping lima haji lamun kuwasa. Ingat-ingat malam dan siang, nyawamu iku terbakar hilang. Jangan sekali tinggal sembahyang, nyawamu iku terbakar hilang. Numpang dona waruana, rukune Islam ya iku lima, sahadat loro rukun kang siji, iso sira kelawan ngaji. Pindho ning lakoni salat, kaping telu ning bayar zakat, ping pat poso wulan Ramadan, ping lima haji lamun puasa. Sayyidina Muhammad Panas ya mas ya ning alun-alun, iu bening goa omah, ayune ora kepiun, ugrake wong omah-omah. Panas yo mas ning alon-alon, iupen ning kulon omah, ayune ora kepiyon, bubrake mong omah-omah. Siji loro telu papat lima, pitu wolu songo, atiku lagi nang kono, sapa bisa goleke aja mandang golek ana ngendi omahe. Ireng-ireng motore kanjeng, keluarene tak sopirane. Yen wis seneng aja memandang golek ana ngendi omahe. Dari mana datangnya lita, dari sawah turun ke kali. Dari mana datangnya cinta, dari mata turun ke hati. Aja diunduhi, ingat dipotong-potong, sapa bisa amatreake. Kelingan atine bingung, gawa rene tanam banane.
turun ke hati. Iki rendang apa ketiga Godang jarak kok ombo-ombo Katuri sugeng para pamirsa Monggo pinarah ingkang sekeca Lurik-lurik ulane sapa gedhe dase dawa sing dilirik lirik sing dilirik ora rumangsa Ireng-ireng montore kanjeng Kewarene tak supirane Yen wis seneng aja memandeng Oleh ana ngendi omahe ini negeri namanya Jambi kalau agami nama Islami agami Islam sudah yang terang asal jauh dari pangeran yang prokonsanya waruhono rukune Islam ya iku lima sahadat loro rukun kang siji bisa sira kalawan ngaji Hidung-hidung kepala lindung mata melirik kaki kesadung anak siapa pakai kerudung kaki kesandung Tinggi gunung kampung Melayu sarung melingkar di pinggir kali dong bandong di bocah kayu saya melihat terlalu tinggi Putung ngadien putung sangka segati ngamaruana pemuda Jawi nama Islami agami Islam sudahlah terang atas dawuhe Gusti Pangeran ini negeri namanya Jambi kalau agami nama Islami ini negeri namanya Jambi kalau agami nama Islami agami Islam sudah yang terang asal jauh dari pangeran yang pranyonso yang warono rukun Islam yang iku lima
sucian Quran hadis menjadi pedoman Tegaklah berdirimu Siapa didengar kawanmu setia membela aku Islam agamanya Tuhan dan negerimu Ayo para kanca enggal padha upaya upaya kanggo mbelani agama Islam ingkang nganti luwih mulya saking napa kejaba saking agama Sampun pari